Caos uninga upacara panggih kemanten gagrag Ngayogyakarta hadiningrat antawisipun Dyah Ayu Ana Ma'ruf Nurjana kalian Abagus Dimas Ari Prasetyo tumuli kapurwakan katur para-para ingkang kepareng mratitasaken laksaning tata upacara panggih temanten tumuli sawega gati satata ing diri. Kawistara sampun satata rakit wonten ing duwaraning adicara panggihing temanten kapurwakan pinisepuh ingkang kapiji ngemban wit kalpataru ya Sekar Dewandaru ladrang temanten Hambi Wada. Kapurwakan para pinisepuh ingkang kapiji ngemban kembar mayang ya wit kalpataru ya Sekar Dewandaru wijana ndaru kayune purwa sejati godhong kinarya rumembe asirap embun lan udan pangera kiblat papat woh surya lan tengsu oyote bayu bajra kembar mayang kiya mengku pralambita bilih ingkang kawiwaha daup taksih jejering kenya lan jejaka miyos kang kembar mayang manghayu bagya penganten kakung kinepyokaken ing angganya murih hayu rahayu sing Gusti kang maha ayu. Saya caket saya cedhak saya celak tempu ing catur pandulu netra ana daya pangaribawa sak langkung ageng sakjroning nala tumuli gya kumplawe astanipun Hambalang Gantal gantal ingkang awujud ron suruh pinilih kang matemurose tinalenan tinangsulan dening wenang lawe ingkang hawerni pethak gantal ingkang awujud ron suruh senajan to beda lawan kurepe yen ginigit padha rasane. Sumembah kelawan astane munggah ing telawah hang ranu padha ranu banyu padha suku tata lair mijiki ngresiki sampeyanipun ingkang garwa kinasih minangka tandha bektinipun mring garwanipun
katon kambang kumambang Sekar Triwarna ana ing jero bokor kencana mawar melati miwah kantil mengku pralambita mugia risang temanten sarimbit tansah arum asmane wonten ing keluarga wujud bektinipun putri mring kakungipun nyadong mring Gusti nyadong pangayamaning Gusti ingkang maha asih mugi sageta rahayu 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 kang tinemu paripurna angkranu padha tumuli jinawat mring kakungipun kajumenengaken ingkang winastan junjung derajat bilih kakung tansah ngangkat derajating wanita satraju derajating priya daya-daya ibu juru sumbaga aditama tangguh jawab tumuli keparang angasta ponang Antiga kapetelaken ing palarapane risang temanten sarimbit Antiga kabucang ing Bantala pecah padha saknalika pecahing ponang Antiga wis cinampur warna kuning lan pethak mengku pralampita mugia risang temanten sarimbit enggal pikantuk momongan kinarya kekanjenganing katresnan ingkang soleh-solehah kagem nglajengaken sejarah sampun ndungkap wahyaning mangsa kala satunggaling titah ingkang asipat jalu nampi dening Wanadyatama sampun satata rakit wonten ing duaraning adicara Rama ibu ingkang kepareng hangan titindakipun risang temanten sarimbit tumuju wonten ing sasana mulya kirab temanten kinurmatan ladrang gati padha sih siaga yetna lumaksana ya lon-lonan lumaksana tumuju wonten ing sasana mulya ya sasana rinengga jejering penganten sarimbit ingkang kakung pindha Sang Narendra Tama ingkang putri lir Prameswari Nata kedhep tisma ingkang samya hamriksani rinengga rengga busana kang sarwa sesatya lamunta sinawang saking katebian katon pating glebyar pating calrot pindha kedheping Kartika Sastra gilir gumanti jumangka suku kebaing pangati-ati nut iramaning gangsa Lokananta tumuli kepareng manjing wonten ing sasana mulya ya sasana rinengga
catur pepunden Rama Ibu ingkang satuhutut wuri wonten ing sakwingingipun hanganti tindakipun risang temanten sarimbit Abah Ahayu anak Ma'ruf Nurjana kalian Mas Bagus Dimas Ari Prasetyo tumuli kepareng manjing wonten ing sasana rinengga iya sasana mulya kawistara sampun kepareng lenggah wonten ing dampar wisuda daya-daya Ibu Juru Sumbaga Aditama kepareng nglajengaken tata upacara adat widiwidana Lun kepareng lajengaken tata laksaning upacara adat widiwidana nulinjih daya-daya Ibu Juru Sumbaga Aditama kepareng nyemetaken upa-upa rampe kagem laksaning tata upacara tampa kaya ing kono wasamekta woh-wohan wiji-wijian ingkang sarwa pinilih wiji-wijian ingkang sarwa kawak sarwa mentes kacang kawak dele kawak cinampur dana arta receh lan ugi sekar sritaman mengku pralambita mugia risang temanten saribit tansah kedulungan tansah kacukupan dana miwah wastra lan boganipun jumeneng jejering kakung aparing guna kaya dhateng garwa kinasih tampa kaya ingkang setu hamung tinampi dening garwa kinasihipun tumuli daya-daya sowan wonten ing ngarsanipun Rama Ibu katuran panjenenganipun Ibu Bapak Sularga dalah Ibu Sumirah jumeneng hanampi tampa kaya saking putra kinasih enget dhateng lebetin tiyang sepuh ingkang sampun hanggula wentrah dulang kautaman ing marganing kautaman ugi enget dateng lebetipun Ibu bilih swarga wonten sahandhap padaning Ibu sampun dipun tampi dening Ibu dateng wonten ingkang cicir tumuli kepareng risang temen sarimbit kundur wangsul malih wonten ing papan sekawit tumuli hanglajengaken tata upacara dahar limah daya-daya Ibu Juru Sumbaga Aditama ingkang tansah tangguh tanggon tanggung jawab tumuli kepareng nglajengaken tata laksaning upacara adat widiwidana nulinjih dahar klimah dahar klimah ingkang dadi pasemon putri dahar klimahing kakung jejering kakung tansah paring pitutur dening garwa kinasihipun kapurwakan boga kinepel cacah 3 ingkang golong alit lan golong ingkang gilik dahar klimah
kinarya nyuwun dening Gusti ingkang Maha Widi salebeting mangun bale wisma mangsa kalanipun wonten raos ingkang getir kala mangsanipun wonten raos ingkang pait utawi manis kinarya dados pangambituk gesang wonten ing bebayan ageng badhe kauraosaken sesarengan ngembat ruwet rerentengan dening garwa kinasih manggih ayom ayem tentrem atut runtut paripurna adahar klima tumuli daya-daya ibu juru sumbaga atitama kepareng nyemataken menawi ingkang awujud unjukan tirta wening tirta wening ingkang awujud tirta panguripan tirta ingkang wening kinarya pralampita mugia risang temanten sarimbit tansah kadunungan ati ingkang wening ati ingkang menep lir samubarang katindakaken kanthi weninging penggalih meneping kalbu kapurwakan linepas canelo linorot ingkang duwung risang temanten kakung tumuli aju beneng hanganti garwa kinasih sowan ing ngarsanipun Rama lan Ibu sigra tumungkul amari kelung yayah konjem ing Bantala wadanane penganten tangkeping asta sumembah ing jengku kanan sinartan ninging cipta rumasuk ing sanubari estining driya hamung nyadong pangastawa saking Rama lan Ibu mugia anggenira mangun brayan tansah pinaringan sinongsongan dening Gusti ingkang Maha Asih nambi sihing Rama lan Ibu rinaos angkles kekes salebeting wardaya kadya linolosan otot bebayune anggang lumpruk pindha kapok sapandurat tanpa apunaning rat arkat temahan jerek lir tugu sinukarto waspa mijil marayawan tumiba ing pangkonipun Ibu yen Cinandra kadosta mutiara rinunce duh Rama Ibu
Ingkang putra ngaturaken sungkem bekti konjuk ugi nyuwun pangapunten sedaya kalepatan Nggih Rama Ibu nyuwun tambahing panjurung donga pangestu paripurna terus sumengkem ing padanipun Rama Sularga dalah Ibu Sumirah repapah pindha sata matarangan tumuli terus sumengkem ing padanipun Rama terus sumengkem ing padanipun Rama enget nalika purwaning dumadi enget nalika leneraken ing jagat padang Rama ingkang sampun sembada ngukir jiwa raga lan kinarya lantaraning tumuwuh terus sumengkem ing padanipun Ibu anget dateng Ibu ingkang sawun kinarya sasana yoga brata nawa sadosa ari laminipun duh Rama Ibu ingkang putra katuraken sugeng bekti konjuk Nggih Rama Ibu ger anakku bocah saklorong lan kowe nger anakku lanang sing tak domo-domo sliramu saiki wis ora dhewe nger cah bagus mung siji pawlinge Ibu kanggo sliramu ya Le sing ati-ati anggonmu mangun brayan ya Le ya dongane Ibu ora bakal kendhat ya mung kanggo sliramu nger cah bagus lan kowe nduk cahayu enget dhateng lelebetipun tiyang sepuh kekalih ingkang sampun nglelithing wiwit timur ndulang kautaman ing marganing kautaman dene sak mangke arsa uwal saking panggula pendahipun Rama Ibu mandireng priyangga kalian garwa kinasih paripurna terus sumengkem ing padanipun Rama lan Ibu tumuli risang penganten sarimbit kundur wangsul wonten ing papan sekawit duwung lan canela tumuli kaagemaken Bapak Ibu ingkang satuhu pantes nampi pakurmatan mekaten lampahing tata upacara panggih temanten kanthi gagrag Ayu Jakarta Hadiningrat antawisipun Diah Ayu Ana Ma'ruf Nurjanah kalian Abagus Dimas Ari Prasetyo ingkang sampun dipun pratitisaken dening Ibu Juru Pangkih dan injih Ibu Dati ingkang keparami jil saking Aisyela Make Up pramila gunging panuwun ingkang tanpa winates katuraken dumateng panjenenganipun Ibu Juru Sumbaga Aditomo lan kula ingkang kapiji nderekaken kathah lepatipun nyuwun pangapunten tumuli keparang hangadani tata upacara foto keprabon kalian Rama lan Ibu monggo katur kadang-kadang saking Sun Production Fotografi kapetikan panjenenganipun Mas Toto tumuli kepareng hangadani tata upacara foto keprabon kalian Rama lan Ibu kasumanggaken ugi kepareng foto pakurmatan kalian risang temanten sarimbit sedaya keluarga ageng Bapak Sularga dalah Ibu Sumirah ingkang kapisan keluarga ageng Ibu Maryadi keluarga Bapak Umar Isman
keluarga Bapak Darsono, keluarga Bapak Jamhari, keluarga Ibu Sum, keluarga Bapak Rawan, keluarga Bapak Bambang, keluarga Bapak Sis, keluarga Ibu Kot Lampung, keluarga Ibu Iva, keluarga Bapak Azhar, keluarga Bapak Kasdu. Yen hambuk pilih sampun keparang samekta kasupanggahaken kanthi gilir gumanti wedalipun saged foto pakurmatan kalian risang temanten Sarimbit kanthi wedalipun gilir gumanti. Inggih sedaya keluarga ingkang sampun sinebet kasuwun tindak wonten ing sasana rinengga non inggih keparang hanetepi laksana upacara foto keprabon kalian foto pakurmatan kalian risang temanten Sarimbit. Ugi boten kata lumpen keluarga Bapak Bayu, keluarga Bapak Sohib, keluarga Bapak Warsido, keluarga Ibu Abdillah, keluarga Ibu Juari lan sakmangke sedaya paraga among tamu lan paraga buku tamu nggih. Wis